udah tutup semua lagi di jalan benang dan kucing. Oke guys, kali ini aku harap dijak Pak Bogor di guys. Mulai dijak Pak Bogor karena mungkin semangat aja lo nenggone Kang Min. Wes guys, aku dilanjut mana? Gitu loh guys. Wah, podo berpanen ya Pak ya. Kok panen Pak? Gimana Pak? Bertandur. Podo bertandur guys. Neng jeruk arepe tebas bakso Kang Jasmine banget. Iya Pak. Iya Pak yo. Ini apa jenenge apa Pak? Ini jenenge jamin. Ora kok diijo di buntel-buntel sing apa cara mono? Ini lho. Apa diku Pak anu tandur? Di Maksudnya hijau ini kita dibentuk-bentuk kenapa? Es pertanian agak kadang mudeng guys. Wala yo. Biasa guys, aku ora ndek sawah dadine yo ngono iki guys. Guys. Pinggul Kang Jasmine. Mungkin ya nek cacang kok akeh iso ning wit-witan banget. Iya. Oh iya, dolan iki apik ning kene. Dalane Pak Gogot ngene iki lho jas niki nek jamin iki ya Pak asline. Ning kene akeh ya kandang ayam ya Pak. Dadi ra patek anane pemukiman. Guys, nek wedhus dijual tanah. Oh. Orang pertama. Guys, iki Kang Jasmine. Orang pertama ya tak kira orang pertama ya. Iya Pak. Yes. Ini kayak desa iki lho guys, lek Salikin. Lek Salikin biyen kan desa kan jeruk asli nih. sebelah ndi? Kalau Pak, petuk. Wah, ini golek-golekan guys. Guys, kita melakukan kene iki. Aku kalang golek ya kok. Kira orang mentok kan? Teke malah jalan Jepang nih kok. Dia kapok kayak. Ya kok kerjaan. Sudah aku sambel. Sudah aku sambel loro sing. Sing nganggo biasanya. Sambel Saos nganggo. Ya yes dheweke. Heeh. Aku mbek sambel. Aku campur ae. Sing nganggo sambel siji sing gak loro kan. Iki nganggo. Sing loro kan. Ceworo campur nolak rasa. Dadi siji sambel. Sing siji campur sing loro gak nganggo sambel. Iya, nganggo saos tadi. Terus iki. Web. Heeh. Langsung jawab. Wes. Wes meneh. Pon. Iki sambel perang kok. Kayak sambel perang. Sambel apa? Sambel apa kayak perang. Maksudnya tak jawaban sithik. Gak usah, pun ngoten mawon. Rong dino gak menyan kan gitu. Dalam? Rong dino ora menyan deh. Iya ya. Dinane ora biasane nek anu ge status pendarat. Nang ndi? Sore gorku ya. Kayak kulit mangan nih, Ma. Ya. Ya. Kulit ini siji. Ya. Ini mangan ini telu. Kira enak angko, hah? Terus gini Bahmar 5.000 siji, 10.000 siji. Ini makalah bakso. Oh, bakso Pak. Oh iya Pak. Gawe ngono
Pak yo. Iya Pak, ngono ki enek apa jenenge paket ning nggone aplikasi iki. Cara ngono ki pitike piro ambek omahe ngono ki Pak, cara ngono. Oke, supaya guys. Mancing barang. Persawan iki guys. Iya ayam meneh. Ora. Iya. Paling kotor guys. Kok jangan sore mbek aku kok soalnya sen ki mah gak gelem melok ya Pak ya. Iya, terbosok sistem itu. Top desa. Setiap desa mesti ada koperasi daerah guys. Makanya bakso 10.000 nih Kang Jasmine ini guys. Ini biasa nih pasar mbak aku kopi. Biasa nih pasar wong Jesi. Ini mau tak ning apa jeruk guys. Pak ya. Ini aku tak dempul. Rumput tak dempul. Guys, mangan karena takut. Orang Mbak. Iya. Nah. Wes. Terus sendokku tak melepat kabeh iki ya, Pak. Ya. Bismillah. Kok nah. Kita kan boyem berdandan mang salon nih. Makan nih. Nyetel terus kan mang ya. Nggak sendok mau tapi
cocok hawannya mendung-mendung ini guys. Apa? Kelasnya kalau bang? Langgutin nang rumah aku. Orang tak namanya. Belum. Enggak sebut nama. Enggak betul. Terus setengah ini. Apa? Voilà, petis pak, terus baik. Tapi belum bisa burung sedap. Cuma petis aku. Masih di mana sebelah? Iya. Sesuai lo kalau petis guys. Ini kayak kerupuk nih. Harus kan semuanya, aku mau kemana lagi.